Kula badhe nyuwun prisa dhateng panjenengan. Kira-kira kula sampun sami kalian priya ingkang wonten ing salebeting pasumenan dalem menapa dereng? Sampun jelas. Boten wonten bentenipun rikala kula pinanggih panjenengan wonten panggilan. Lajeng saksampunipun kula tetela sami kalian kan panjenengan dalem kersakaken. Lajeng kados lha sampeyan timbali kula saksampunipun kula sowan lajeng kados pundi? Kula nyuwun cekanipun to. Nggih mesti kemawon. Mesti kemawon. Sampun to. Sampun kula to. Mesti kemawon. Kula menika yen nyawang panjenengan dalem malah keronto-ronto ati kula. Lah kok keronto-ronto kados pundi to? Jalaran salebeting manah kula suwing penras umun jebule gumlaring jagat menika wonten wanita inggih ayunipun pindha widodari kados panjenengan. Menika saestu Kang. Kula boten nate matur nuwun. Kula ora tau kojah dono. Estu pangapunten panjenengan menika. Lajeng kados rikala wonten pangpen kula panjenengan ngendika ingkang kados mekaten. Dados atur manah. Rameni sangat manah. Inggih lajeng Kula kepengin kados Ambok kawe kawon ngenipun panjenengan menika ngendika ngaten. Tresna dhateng kula kajengipun manah kula menika cetha anggenipun badhe mampanaken batos kula. Kang Mas pewangan menika lho. Kula menika jejering wanita. Karepe nggih kepengin biro saksi. Nanging anjing manah kula menika boten saged apa. Lah manah kula pekah. Nggih sampan radya tama salira marma mangke paraten sawiranira kapya sesutya sinangle priya samya anglile ngendriya kemandu rasa manuhara raya pengin andar beni ning nyatane atiku ora Sekar sinop parijana
Selamat datang di Solo kita akan kesini dengan sempurna. Tenang kok. Mengayu pujam neng rasakan kepenting jantung kula rasake kepenting jantung kula mboten inggih lamaman siang ratri Matur nuwun sanget. kelapa muda aku ngaturi panjenengan ya. Ini. Yen awake dhewe kabeh turun tanpa lilir anggone sesukan. Terake tindang asmara. Kurang prayoga jalanan isih ana sawetara tanggung jawab sing kudu tak rampungake yaiku ngupagi tumbaling praja Mataram supaya goleki kembang wijaya kusuma. Mula kersaku aku bakal pundhut pamit marang panjenengan. Sawetara tinggalake kadipaten. Ana tetembungan saiki duweke sapa, sesuk duweke sapa. Mula sesuk ora kurang wanci yen awake dhewe kudu ngrakit tindhek asmara saben dina. Yo nek dhewe ora ribet tindak, amarga kudu nganti sliramu.
Tenang, kudu nderek gawe saiki. Yen pancen sliramu kudu nderek ki gawe pun kakak. Ora saiki pun kakak mundut kula cecariso piranti sing bakal sesuk tak asta tindak. Ya. Kula pun mangkat. Saiki tak gawe supaya sliramu nyame sakit ora sing asta sesuk ya. Iya tak sampe nek bapak kene kok.